Bareng ngomong ngene to, 10.000 tuh galu kebon kono salese apik-apik wong ayu to. Yo, isin yo 5.000. Papat. Manut yo 5.000. Edan. Ya aku kundang pas adar ini bang bongko. Nah, itu. Kita tuh sampai saya. Ya, saya iso. Apa? Aku apa apa? Sing telu pirang-pirang ngono ne. Boleh. Mana? Dadah. Syuting. Dadah ya. Ya, kowe Salim Pak De, salim. Salim tangan kanan, salim. Pinter ya. Bapak nih seneng lah. Sing abang. Ibu Ibu lah. Kan ra nyangkene nek 100 ya. Wis suwe kok. Wis suwe banget. Kak nipu kok sik graji ajaib sik ya. Regane 150.000. Rono suarane. Dede. Rono suarane. Nah. Model terbaru rono suarane. Ya saya rambut kan tak cat abang kaya Mas. Cat abang namanya saingan Mas. Rasa larang-larang 75. Ya orang ndak kulino. 75, 70. 75. Ayo urang tawa. 70, swita, 50, 55, 35, bayar 30. Langsung aja 30 ngono. Langsung ya. 30.000 ki berarti 29. Jadi 29 nek kula yang Libanon ngono. Liwate Israel ngono. Karena senjata nuklir repot. Murah, Mas. Sampai setahun. Ya, 30.000 kembali 70. Sebentar. 70. Gini kita kuwi. 30 meneh. 30.000 berarti 29 ya ben. Berarti oke ya ben. Dite sapa? Oh telak ding. Ya cekeleng nek gelem lenyek ora apa-apa nggo pengalaman ngono. Gak kon nyonton. Nek telak kon nyontoni. Aprengos kuwi tak jabuti. 30.000. Bisa 70.000 meneh. Aku iki carane ngene ana le bathi ana le rugi ana le baul. 70 ya. 30.000. Graji ajaib namanya. Kalau 30.000 meneh tinggal satu. Ngajeng ada siji. Sing kari itu keneng 30 pada. 30. Mau jane lek kari diar tak kek 15. Ngapusi. Wis 30 gelem ya wis ora apa-apa. Kowe tukang bathi. 30.000. Kembali 20.000. Kane bos swita. Ayo nggo ngelapi kok. Ngelapi apa? Pit motor. Ngelapi brek. Cah ora. 70. Swita saka 30. 35, selawe 20. Molas. 10.000 nya. Loro 20. Wis ngerti regane kowe. Kerep delok YouTube Mangun Jaya. Iya ya. Ah. Ane nya. Iji. 10.000. Bisa 80. Kurang siji ya? 80.000. Udah. Bisa 10, 80. 10 meneh. Ngaceng baca. Macung. Kleru kok. Kleru lho. Hah? Kowe bareng ngene. Aduh. Nah, salah gesek ganti liyane. Taspen swidak 5. Hah? Meterane kosong iki, Dik. Ono, Dik. Lali kosong. Karena nggon ndak susu cap bocek. Bojone ayu turu ora. Alah, tanda murup. Tangi turu kadang. Ketemu. 11 swidak saya 60 selawe 20 molas. Blar 10.000. Mawalu 5.000. Edan nih 5.000. 5.000. Taspen. 5.000 nih.
Mangewu meneh. Mangewu. Di situ. Enggak wae. Ya ben. Natural. Besok 5.000. Mangewu nah. 5.000. Mangewu meneh. Bang, wah ya wis. Sawet kalah dhisik bongko. Badukah ya ben. 1 juta. Oh ngono tak susah. Bang entek mudar Pak Yu. 30. Ya 10-nya. Nek. 10-nya. 10 meneh. Arek iji 10.000. Buri. Bojomu tadi. Tuh, Disayang ya. ayo disayang pasti. Aja digetak-getak. Bojone kancane disayang, bojone dhewe getak-getak. Rek urung. Wis 10.000. Berapa? Seburung ya? Wis bentar. Cut. 40 sebentar. 40 ya. Ya. Wes. Kerasa gratis. Gratis nih. Kerasa gratis. Dipelendongnya kayak kondom. Kerasa gratis. Cepet. Ora ya, Rek. 70. Rodo dorunan. Gak no Mas, gak no, cekel no. Gua no kono ya. Mangewu sih. Boleh uloro. Telu 10. 98 mangewu telu. Pulo. Hah? Pulo kabeh kuwi. Hah? Kabeh. Mangewu. Pulo kabeh. Ya 10.000 untuk 6. Kerasake gratisnya. Mangewu telu. Hah? Telu mangewu. Lek kukulak bengi-bengi yang toko celemut jam 3 bengi. Wong jam 4 udan. Masa maling mantolan. Mangewu. Kabeh. Mangewu. 10 saya. 10.000. Di situ. Tuh 2 3 mangewu. Sama meneh? Tuh 2 3 mangewu meneh. Mangewu. Ya, wah. Geleleng ya. Pensiun Mas, derek. Mangewu. Ci loro telu. Ora. Lha dhisik rong lunga. Tuh 2 3 mangewu neh. Ora geblondrok iki. Gong. Upane geblondrok, pamane geblondrok ya nasibmu ngono. Ya biasa to. Wong aku dodol ya mung tak nggo sampean urip. Sombong amat. Siji. Loro. Telu. Papat. Papat 5. Entel-entelan. Lebu. 1000 telu meneh apa? Tetep isine le gelem kok ngenten ana papat nganti entek ra uman jamanmu nggih. Tenan kowe. Tuh 2 3 lho. Ra iso, 1000 meneh telu. Ngacung. Lho, wong akeh ta. Ya, 1000. Ngenteni papat aman barang tenan kok. Iya no, nganti entek ora iso oleh barang. Ndi wonge? Oh iya, ora iso. Padha meneh 1000. Ngacung ngacung. 1000. Rano? Nyo. Kowe ketek gleleng ora ngacung to? 1000. Gur menang gleleng tok. Ayo gleleng-gleleng lumayan. Gunting 1 juta. Opo juta? Gunting ajaib 1.000. Tak cek sik. Ora ampan bakile mang cek-cek setrum ndase ngono ya. Cek, landep ya. Sidak saged 30. Selawe 20. 12. 10.000. Ayo we. 1000 langsung rayan ya. Aku ngerti gelagatmu soalnya ya. Anggere murah ngacung nek ora. Aku ngerti gelagatmu ketara guyang-guyu kok ngono iki. Anggere guyang-guyu ngene arep tuku ning ya ngenteni murah kuwi. Nek murah ora ngacung nganyelke. Ning ora apa-apa, ben. Nah, sok 1000. Iya. Sok 1000 meneh. Sok 85.
kurang 40 nih gak kliwon dene ya. 1 2 3 4 5 pas ya, pas. Mangewu meneh. Mangewu meneh. Ada sisi. Oh, mangewu. Hah? Bayar no. Li, mangewu. Ngacungo. Iki anake sapa? Anakku. Anakmu. Lek gratis. Lah bojomu le ngendi? Bojomu le ndi? Bojomu. Nang omah. Oh, sing dadi tentara ya, Dik ya. Apa guru ya? Sing dadi tentara padhe jaket. Oh. Nek padhe jek urip nek padhe mati dengan munggah swarga ngono ya. Nyo sangoni, nyo 5000. Padhe Gendong ae. Hah? Gendong ae. Oh ya le gendong ae. Nyo 5000. Mau ya wis. Nyo saya wis. Ide. Ya, wong jajan ya. Ya dah. Kurang piye? Dodol murah lomo lagi. 5000 meneh. Kurang ajar. 5000 meneh. Ayo dite sapa? Telek ding. Pisau. Pisau. Wis yo. Pisau. Sanggup besok ya. Mangan kok semaput. Tenan semaput jane sing nulungi ini gandeng wong kene sing ngomong ngene. Cemplon mudhar ta cah ngene. Bongko le cemplon ini. Aku ndang bacot mati ya. Apa mau? Pisau. 1 juta. Tak cek sik. Ki mung beto anu ya, 12 biji. Cek barang handep. Handep tenan Mas. Hei, 70. Ora dibalik bongko tenan. Bojoku Sumiati jos ya. Wah, jos. Dicilik mangun kayak iki bajindel. 70. Kuwi channel jenenge Mangun, Mas. Mangun Jaya channel. Saya lagi kondang ngetren ya kuwi. Oh, YouTuber liyane sasak wae. 75. 70. Sita. 50. Hah? 2000 piye ti? 70. Sita. 50. 30. 30 selawe 20. Mas. Oh. Dar ngenteni 10 to. 10.000. Wong jite kene sik. Wong 12 pokoke, wong 12. Ya, wong 12. Sik. Ya. 1. 1 ae, 1 ndak Rahman. 2 3. 4. 5000. 45 sik 40. 6. 7. 8, 9, 10, 11, 12 pas ya. 12 pas. Wis urut umpan kabeh wis. Nah, kene ya, kene bayar dong. Ya. Wong 12 pokoke pas tak hitung. Oh tengen ya. Apa bayar dong? Ya, bayar. Ya, wong 12 ya. Ya. Iki, ya, pas 1-1 tenang wae ya. Ya, entek wis ya. Edite sama kae. Oh, teledek ya. Ah, wes, piye kabare, Bro? Ya. Lampu 1 juta ya. Plastik gede. Plastik gede gratis, nyo. Gede, nyo. Cilik ndi? Kok kondom iki lho. Kaya kondom, nyo. Kaya kondom bareng ngene wae ketara. Ya apa ya? Lampu dari yang kecil. Sekosing lampu ya, mereknya Alfamart. Mereknya Alfa. 5 watan. Siji ngene iki cilik ning telusap-telusup. Coba. Karo gede lolak-lolak pilih ndi? Gede lolak-lolak gobat gabit ki. Jenenge salam gobat gabit. 35. Kabeh 35. 30. Selawe. 20. Ali dhewe 15. 10.000 ngacung. Ya dah 10.000 bacot. Loro kabeh. Oh ya, wong loro le ngacung. Murah lho 10.000 loro. Ini murah iki. Soal lagi kula aku bengi-bengi Mas iki. Nang toko Celemut. Jam 3 bengi kula aku. Jam 4 udan. Oleh petengan duit sik. Barangnya carry. Kuraman karek balik ke lipat 2 kali ngono wae. Wong aku dodol ngene iki terang-terangan. Sana lho dong. Kerasa gratis. Sana 10.000 dua. Wis enggak? Masih ada lagi.
Model terbaru masih segelan. 10.002 lampu. Jenenge lampu gobat gabit yang ini. Lampu gobat gabit. Pada mana? Ada lagi? Wah, duit ting celorot pasar Bantul. Negara Indonesia asli negara makmur joro-joro asli mas. Amin. NKRI harga mati Pancasila jaya joro-joro negara Indonesia. Cara percaya kowe nek ora percaya nek udan deres kae nang ngalas ruban. Opo? Nandur apa wae tukul. Tenan kuwi nang ngalas ruban. Rambut cemplon. Kowe nang ngono nggo biji krengkeng loro nggo pacul cilik. Ngising ngono. Cemplonge bijine klenge durung lemah rong pacul jarak 10 tahun kowe bali rono wis sawah klengkenge. Nah wong sing urip lho. Sampai mana? Ada 10.000. Sampai mana? Ngacung. Ada lagi. Tetep ayo barang likulak masuk dol apa ayo. 10.000 mana? Hah? 5.000 siji no? Cok. Iki rung do lunga kok. Lah ya iki durung lunga kok. Garok. Oh garok singkat ya swidak 5. Nek dijenggot ampun dijabuti lho Mas. Ngono kancaku jenggote tak hitung 3 kaya jenggot tikus lho. Didudut loro arek sitok dawu kae ning wis mati wonge. Kancaku mati 3 lho Mas. Ijik loro lho urung iki. Bakul bajing siji. Sing siji bakul kirek kok. Ngono. Aji lho, bojone sapa aji mburi? Bojomu ta, Mas? Bojomu? Aji, tak pake, Mas. Pelit, Mas. Ditombol. Pengen gak suara gara syaratnya lunga. Selawe, 20, 15, 10.000 tok loro. Bar ngomong ngene to, 10.000 loro tuh galu keplon kono salese apik-apik wong ayu ngono to. Yo, isin aku yo. 5.000. Papat. Manut yo. 5.000. Edan. Nek bakul kondang pas adel ngene banget bongko. Nah, ditatus sampai percaya. Yo, saya Yusuf. Apa? Aku apa kabeh? Jenggot telu pirang-pirang ngono ne. 10.000. Mana? Urung mau. Itu 100 kali ya? Oke. Sik. Kurang 90 gak Mas? Sik. 10. Ada kurang? Nah, 10 apa kabehmu? Kurang apa? Ya sik dite gorene. Barang urung ta? Ya nek Rahman ya kowe sik nasibmu ya. Wis 90 sik. Tesih kathah kok Mas, tenang mawon. Lawani napa duitnya soalnya barangnya tesih kathah. Ya, sik. Mangan meneh. Kurang lurus dong, kurang papat. Mangan meneh. Murah banget tenan no. Lian aku tetep rawani adol sakmene. Ijol siji. Kok rasa gelengiran. Hah? Nah, saya. Ora apa-apa. Hah? Lebokno kono, telesepno ora apa-apa. Ora loro. Loro wae kokean iki. Oh, loro kokean ya. Ya papat, pas. Ya. Rasa gratis. Rasa gratis. Rasa gratis. Gratis. Ya. Rasa gratis. Gratis. Potongnya blender. Ini ora mateng ta, Mas? Ya. Ning jangan tengi. Bisa ketengi. Ora iso. Bae lebokno telesep lek wis. Aret 75 gelem ora? Walah dalah. Hei, ayo le, ayo. Hei. 70. Tak saged 80. 80, 30, selawe 20 bayaran. Ayo. 90, 15.000. 15. Ayo le, ayo. Ayo le, ayo. Malas. Bareng ngenteni 10 ya kata ya. Aku ngerti gelagatmu aku. Malas kok. Lampu rada gede iki. Jadi mangbatan 5.000 sing 10 watt berarti siji regane selawe. Selawe. Rong potong selawe remo. Palikur 20.000. 19, 15. Dua biji. 15.000. Loro. 10.000. Wah, 10 sing 5 watan no. 10 watt enggak bisa. Ada 30. Selawe 20. Molas.
Kaya wis. Kaya ora apa-apa betah-betahan ya nek ora betah endi. Aku nggawe wedang warung limpeke murah tok ketara glagatmu aku ngerti kok. Aja ngacung-ngacung nglenger murah ini. Ibarat pecah lho ora pecah lho. Ana disabet ya mledok. 75. 70 sewidak 50 45 bayarnya 40 tuku 35 nya. Ya udah 30.000. 30. Kita dareng ngenteni 20.000. Ya udah enggak apa-apa 35. 30. Wo. Wis ngene wae, wis ngene-ngene nya. Selawe. Kita udah tetep ngenteni 20.000. Ya nya 20.000. 15, 10, 5.000. 5.000. Karter telu. 5.000. 5.000. Tak dua lho mau. Enggak. 5.000. Karter ada, karter. Karter telu 5.000. Ya. Murah lho. 5.000 bener telu. Carane 5.000 satu lho iki. 5.000 telu. Ana. Arep 5.000 kayak gresek deh. Sama tak dongake dadi tentara gitu Mas. Tugasnya yang parang kusumo. Nang ana golek anduk cilik. Padahal 5.000 neh. Oh itu 10 ya? Maaf ya Mas. Sosok keliru ngono. Mau 70 gelem tenan. 70 swidak 50. 45 bayar. 40 nya 30. Terakhir selawe. Wah, ya aja. Ya nyarang mulu. Ya, sepet kesuwen. Mulu. Bangane kesuwen selak pelantikan. Narang mulu. Pelantikan deka. Utuh. Wakil Bupati Ketoprak. Siji rong mulu. Heeh. Ke sini dite. Mburi iki langsung 20. Lakae lah barang kudu tak kangkong. Barang kudu. Bisa langsung anak 20. Ya, ndi dite. Dite mburi mau. Kamu loh. Beri, maju. Dite iki. Arep. Kamu loh. Burung apa kuwi wis. Dite sang lho. Wis pira? Tolong. 90 sik, ji loro, telu. Papat. 80. 90. Pas ya Mas, randu utang ya. 30. Wis pira, Dek? 30. Kowe tak dongae di bojo loro, Dek. Ning sing siji pitik. Padahal 20 bener. Ya. Arep 20 meneh. Wis tak. Hari telu lagi. 20 meneh. Wis satu lagi. 20 meneh. Ya sik. Entak kabeh mulih ya jos. 20. Oh iya, kuwi sesuk jariku. Nek payak dal yang ngene. 20.000. Ngene. Tinggal satu, 20.000. Besok 80 ninggal satu lagi ya, Dek. Gue yang Jatinam kan aku yang anak Petek Mangunjaya. Kuwi Mangunjaya iki lho channel-e. Leleng lho wong iku. Oh, 30, Dek. 80. 30.000. Mau ya wis. Saya cakal bangga. Gue telah kita persiapan aku. Rong belum meneh. Tahu soalnya. Maaf ya, maaf kalau dhisik ya. Ya, tolong ya. Sik. Ngombe sik, mangane semaput. Sulapan sih. Sulapan. Oh ya, sulapan. Nanti arep lali ra nek sulapan. Lebu. Wow, kadet pirang-pirang ting telecek ya. Esuk ya. Duit pada esuk dicukur sire dukur kaya brengos. Ndi dite? Pas. Kelingan ya tak dirali. Ya kelingan ora keling pada wong edan, Bang. Wong edan malah bebas mudah wirawiri apa-apa. Ter, song. Ter, masuk.
hilang. Rahasiane dar ki. Udah ngerti nek kene. Nek Jatinam wis ngerti. Ane jane sampe nang Mangunjaya sih gawe nyutinge bingung kok. Ora ngerti kuwi tekono ora ngerti. Mungkin menang geleleng tok ora ngerti kuwi. 1 2. 1 tambah 1 sama dengan 2. 1 tambah 1 sama dengan 2. Tak 1 tambah 1 tak sulap parek siji. Hei, dar, hari siji. Iya, ya. Jempol nanti gula ana. Wis tak sulap prisila mulang siji gelem. Are desi tak bingung lingak-linguk nang dicahene. Apa cokot tikus ini? Kosong. Sang ya. Sang. Hei. Kosong. Hei. Selep. Lebok ya, selep mlebu penak. Mlebu. Sulap dadi ilang. Wes, 1 2 3 bah hilang. Dadah. Ora ngerti kowe bingung kowe. Iki kelasnya dadi kobuser ada. Biar metu. Salim Dek, salim. Sudah di tentara ya. Piye kurang piye cemplon. Adal murah ya enggak ide cah cilik-cilik. Nek kae wong tua kok kesinggung wong tua gak 5.000 ya. Cah cilik kan durung iso golek duit. Ah sugih kan wong tuane cah cilik iso nyambut gawe kei. Wis yo gledhe dong. Abangmu itu ngabang. Iki. Mangga. Seneng sampean. Halo, Mbak. Halo, Mbak, dadah. Dadah, Mbak. Ngomong bojomu. Apa? Ayo gojek kali Mbak ya, ora tenan Mbak ya, tenang ya Mas, tenang ya. Cemlon ora ganggu bojone wong urung tahu. Aja ngangsi. Tenan no. Tas pen bolak-balik kene nggono ndo susu cap gocek. 30. Selawe 20 15. 14 13 12 10.000. Ngapa lu pitu? 5.000. Ya, 5.000 ayo. 5.000 bro. 5.000 meneh ngacung. 5.000 meneh ngacung. Ya ngacung ah. Ya. Ngacunge ngono kuwi Pak D gleleng ya. Peng mau ya wis. Nek kowe mesti gelem ketorong limpake arepan. 5.000. Serah apa dina Minggu kok. Ya. Besok 5.000 ya, Dek. Nah, Dek. Nah, wis sih. Petelot 2B. Ayo, ngomong ra penting ning anggere murah mesti gelem sampean. Aku ngerti kok soalnya. Hartake murah ngan seneng le tuku. Gawe seneng wong termasuk ibadah, gawe susah wong dosa. Ngono wae. Lho, mangun nganti apal fan iki ya. Ya ibu bojomu digondol mangun to ini. Cerita. Karena digondol ya diculik. Hampir ke rampur ora ngertian. Iya, lho apali. Ulang tahun apali ya. Ngerti to? Urung. 10 biji. Ya kuwi mangun jaya ya kuwi wong gandeng to. 10 Walu jangan 10 11 10.000. 10. Bareng tadi 5.000 ya ketara ya. Aku ngerti gelagatmu. Masa selusin 5.000 berarti sak potong 1 selawe. Masa petelot 1 selawe, ecerane 3.000. Iya, suwen Bang Rapayu. Hah? Ngono. Ya nya 5.000. Suwen. Ora urusan. Nggon-nggonku dhewe murah ya ben. 5.000. Dane tenan iki. 5.000. Jane danan tenan iki. Wis ora apa-apa. Jenenge gebrak pasar ya ngene iki ya. Nah, gebrak pasar ya. 5.000 nah. 5.000 nah. Lampu ndi? Lampu ndi? Iki loro 15. 10 watan. Lampune? Lampu loro 15. 10 watan. Kembali 5.000. 10 watt. Ya kabeh. Molas meneh 10 watt. Molas meneh 10 watt.
15 mana? 10 watt. 15.000. Ada pensil. Jadi 20.000 ya. Ya. Di susuk 35 sinten? Sebentar ya. 35. Ya, makasih. Susuk 85. Kurang 20. 85. Pas. 15 meneh loro. 15.000 loro meneh. Ada. 15 jadi. Sebelah saya 5 wattan ada. 5 watt. Wah, nggak bisa. 15 meneh. Beri. 15 meneh. Oh, ada lagi. Enggak ada. Sira kita yang di jenengan. Rumah. Oh, lah sama ini dong kita dong ora ada. Pada siluman. 15 sudah. Rana. 15 ya? Loro. Saya aslinya wis. Cilik ndi? Dadah. Setting. Dadah ya. Ya, kowe Salim Pak De, salim. Salim tangan kanan, salim. Galin. Pinter ya. Ya, bapak nih, wis seneng lah. Sing abang. Ibu Ibu lah. Hari ra nyangkene nek 100. Nanti ngono. Sapa? Aku iku ngidil kono. Angene ra bayar. Apa ya? Sing gede beda, Mas. Iki 20 watt. Nek sing 10 watt iki siji 10, nek sing ngene iki siji dadi 35. Ki 20 watt lho, Mbak. Hah? Ora iso gede kok lho iki. Gede lho iki, tenan. Gede lho, Dek. Tipare pecah, lho ora pecah to? Nek kono ya bledos. Ya ora apa-apa, nek bledos apa ning ngene gabitno kono loro aku ya. Nek itu memang jaya kuwi gabitno kawat iki ya. Keserempet kawat malah repot.